Ya iki eneng pamundutan sing saka sapa mau lali ning ana sing nyuwun cara Banyuwangen ya diaturi Mak. Mbak Tatin saiki ya. Ben jumeneng ya. Sinden super power. Ah iya. Super power iki. Ngangkat meja loro ijene kuat lho. Ini aku saking sibukku lho. Mikir lakon, mikir anu ngamplopi kanca-kanca. Saking napa? Sibuke pikiranku dadi aku sok lali. Sibuk apa pelit? Nek le pelit ki mbok takon penabuh semene iki aku pelit po? Iya. Ora ana sing wani muni pelit ngono. Kula wani. Nek kowe wis ora ndek perasaan. Lah kula nyata lho. Nyata Mergane jenengan pun janji ke tahun pira? Agi tahun wingi kok tahun. Lah ya iki wis mes tahun lho. Ya urung. Angkana bendina mayang mung tuku kebayak siji kok. Kaya aku tak takon, nek bendina nyambut gawe lar tuku ya apa? Ya awan. Awan apa? Awan do micek kok awan. Sepenting uangnya dulu mana? Beres rasa kuwatir ora. Beres wae. Ya, Ketini ming didoli beres. Ah didoli beres senenge ra jama-jama kok doang. Wis do mantep ra jama-jama. Iya. Wis to pokoke engko tak tumbaske. Sinden sak pengadeg, penabuh sak pengadeg. Iya. Rasa kuwatir. Sesuk nek saku rada sela, nah kuwi nembung. Nek aku nek ra ditembung mesti lali. Pikir aku terlalu sibuk. Wingi ditembung muni sesuk iki lagi sepi ngono. Saiki laris muni apan ra iso tuku. Sesuk apa meneh? Ah saiki sing jeneng seniman ki nek sepi ki ya ditis saka ngendi. Kok bayangke Lah ya wong ya kudune apa. mek janji ki ya wis nyingkirke ngono lho. Nyingkirke apa? Duwite. Wis tinggahke. Wis, ning tak seleri mboko sithik. Bareng arep tak nggo tuku seragam, entek. Ayo sesuk kan aku dilumpukke sikik to. Berarti sesuk 2 ya? Hah? 2. Dua janjine siji kok dua. Oh, manak no. Wah, ora iso. Manak ki kapan le nganaki kok. Ora digapak-gapake kok manak. Ya salahe janji tok. Ah, ya sesuk. Ya, mimik dulu. Ya. Pancen ora kaya kowe ora tau ngladeni aku. Agnes ki lho. Ngerti nek tak jak kelas 2 SD tekan saiki nyawang lambeku garinge langsung pesen wedang. Kowe ora tau ndek perhatian kaya ngono kuwi. Lambene garing diomongi Agnes, "Mbak Tatin, lambene Pak Cino garing." Amen ngono. Pecah mbok ben. Biasanya ngenjuke mboten ngenten iku ya. Apa? Biasanya susu. Ora wis ora. Sakniki pun mboten doyan. Ora wis ora. Wis ora. Wis ra metu. Nek susu niku apik lho, Pak. Ya, Kanggo apik. 4 sehat 5 sempurna. Ning nang motor apik. Kok mboten apik? Ayo tetep apik. Ana susu kok nang motor jedol ngene iki. Maksudnya piye ta? Ayo saiki bayangno nek sing jendol nggon moto ngene. Sak rapi to, ya ning gone wae. Anut kodrating Gusti. Maksudnya mek dimimik nggih kesel. Aten ele mlaku ngene iki. Tak kira iki nek diombe terus marai seger nang moto apik ngono kok. Ora apik ning moto. Gone to sing apik. Iya. Aku mau muni piye? Susu nang motor apik. Ah, tak wis pas to. Apike nang Ya ning gone wae. Engko darani, "Wah, matane abuh." Ngono. Yo. nggih. Mambiat maya. Bayani sih. Mambiat mayon. Sowarane Gendeng
nyerambai Iki kok loro ki nggo sapa, Nes? Iki oh siji wae. Iki maksude nggo Pak Wondo. Pak Wondo ki menyan. Jenengan biasane pinten? Aku siji wae kok. Siji. Heeh wis. Wis piye? Ah wedang uwuh kok siji wae. Anek susu loro. Balik rono meneh. Lah iya nek siji ya su. Ah iya. Mula kudu loro nek siji ya ming su. Pianyu wangi Mula aku ki nek wis tuwa ngene iki emohno nek kon turu miring. Lah napa? Mlumpuk. Iya. Napa nek sing mlumpuk? Kowe kira wong tuwa kok wis ngene ora domongke terus. Lah tenan nek. Barang tangi lho kok dadi siji. Apa to, Pak? Apa? Ora apa-apa ora sak ngerti ora. Sesuk tak tukokke jarik sing polos. Ya. Wetan segara lar lan kidul alas angker Kang Kaliwat Kang Kaliwat daleme ngendi? Daleme Kulon Progo. Oh. Nggih Mbongan. Kulon Progo persis pinggir kali. Oh. Mboten ya. Mula pothok to, golek wedi ya. Oh. Jenengane iku ya cerak kali lho omahe sedeng. Ah, ning rak kali ku kali nggo pemandangan ora tak nggo golek pangupa jiwa. Pemandangan apa wingi ya ndodok nang kono kok. Ah kowe kok ngematke. Lah jenengan lapor kono nek tak nggo ngene enak banget lho ngono. Tadine jijik ya. Ngapa to? Golek wedi kok karung kanggo ndodok barang. Golek wedi ki nek wis jero ya ndodok. Wah iya, aku tau ngampiri nyinden. Tak ampiri nang daerah arahe ngulon iki tak golek tin metu saka kali Progo. Nun iki ember iki kebak. Sekedap Pak, grubyuk. Wah, mongko ndroke letheke ra jamak-jamak. Ya wis karang pas sepi. Sing lanang malah nang dhuwur. Oh. Naleni awake tatin nganggo tampar ngundak keli. Dadi anggere nyilem diuluri. Wah anggere tangi gegeret aja. Wah jan iso gotong royong kae no. Iya iso gotong royong. Anu ya jenengan ra lunga-lunga pengarep delok androk iku dadak alasan. Aku wae wong le nyabrang kudune cepet ya tok alon-alon kok. Iya. Lah nek nggawa wedi ya aku dalon. Krembia. Apa sih? Mongko awake lemu iso obah kabeh kae. Lah ngematke. Gal ana memedi jenenge Brayut ta. Apa Brayut? Ora ngerti deh. Apa, Pak? Wis terus ya. Apa? Memedi Brayut ki Piye? gendong anak, kene dimunji anak. Oh, wewe ta. Oh, Brayut. Ah kowe wong Jawa ora ngerti memedi. Memedi paling medeni ning Jawa ki Brayut. Wah, wis muni metu, mbok wong ngampuh kaya apa mesti keplayu. Nek karo Banaspati medeni Brayut. Wedok untune ngringih ae. Gendong anak, munji anak, pokoke kabeh digendoli anak. Rumbiu. Kaya kowe nek metu saka wedi kuwi.
Lah aku ora ana sing gendoli lho. Paning kaya ana sing gendoli ya. Aku dhewe kok. Aku ngantimu kalau dasi anake. Oh, udu aku ya kok. Yo. Pelam biangan pelam biangan Ya, aja. Mangga, yuk. aja takon Iya, ayo, para saya. Ayo, dora siap. Bareng jleng-jleng no cenanang. Kana. jenengan melu gabung mriko apik lho. Dasmu. Loh, iki Ngenan nggih ngangge rambut ngene niku. Ora usah tak kei kaya ngono. Lah, Iki lho ting sing apik. sinten? Oh, Pak Wanda. Kei brengos kon bathuk. Ayo. Tanah India. Gumel yaring. Siap, mulane siap dadine engko ora. Ah, wis. Gumel yaring. Gumel yaring Taman Sari Nuswan Tara. Ya. Mangga, yuk. Karaja Kelebihan Kaya ikan. Lungguh ning pasir sambur-samburan gare doan manung-manung
rajak. Kliwat ya biasa kok ya. Iya. Ning malah sing putih klinik-klinik kae sing iso irama. Iya. Begitu ngono mau megal-megol ya apik banget. Luwes tenan. Iya. Matur sembah nuwun. Ki diaturake pisan kas ya, Nak. Iya.